Al-Fatihah. Pergi putih. Haddatsana Ayyash. Bismillahirrahmanirrahim. Babu rafin yadaini nggih. Babu rafin yadaini utawi iki bab mertelakne ngangkat tangan loro. Utawi iki kubam mertelakake ngangkat tangan loro ida koma arkanane tangi sapa wong ta jumlah sapa wong minar rakaat ini saking rong rakaat utawa rukuk loro. Wabilai haddatsana Ayyasun. Kalau ngucap sapa Ayyas haddatsana Abdul A'la. Ceritani nang kita sapa Abdul A'la kalau ngucap sapa Abdul A'la. Haddatsana ceritani nang kita sapa Ubaidullah an Nafi'in sangin Nafi' an Ibnu Umar sak temene Ibnu Umar radhiyallahu anhu ridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Abdullah lan Umar iku kana ana sapa Abdullah bin Umar atau Ibnu Umar idza dakhala arkarane iku idza dakhala arkarane mlebu sapa Ibnu Umar fi sholati ing dalem shalah kabbara mongko takbir sapa Ibnu Umar wa rafa'alan ngangkat sapa Ibnu Umar yadahi ing tangan lorone Ibnu Umar. Ini padha kali tuntunan mau takbir dengan mengangkat itu. Tapi ada dalam hadis niku biasanya yang lain meskipun tidak sesahih niki biasanya yang menika Kanjeng Nabi sebelum niku ndonga biasanya. Sebelum sholat niku tambahi donga niku. Allahumma inni as'aluka as-sihah wal afiyah wa husnul khuluqi. Allahumma inni as'aluka as-sihah wal afiyah wa husnul khuluqi. Ya Allah, aku bermohon kepada Engkau sehat, rinekso, diberikan keselamatan dari berbagai macam hal-hal yang tidak baik, wa husnul khuluqi, dan bermohon kepada Engkau bagusnya akhlak ini. Sampai bagaimana hubungan antara sholat dan akhlak yang baik ini sampai. Makanya sholat yang baik itu nanti akan tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat yang benar akan menjadikan orang akan berakhlak. Ujungnya kan akhlakul karimah, menjadi baik. Karena di sholat di situ ada namanya ketenangan, mutmainah, sholat yang ada tumakninahnya, ada itu akan membuat jantung, hati dan semua perangkat-perangkat di dalam hati ini menjadi semuanya menghadap kepada Allah Ta'ala. Ketika hati sudah menghadap kepada Allah, maka Allah akan menurunkan rahmatnya, menjadikan hatinya adalah singgasana daripada para malaikatnya. Jadi malaikat yang selalu masuk di situ akan selalu mengajak kepada kebaikan, tidak menjadi medannya pertempuran antara setan dan malaikat, karena sudah selalu. Kalau malaikat sudah menetap, lalu malaikat sudah nanti mengambil memanggil para tentaranya. Malaikat memiliki para tentara. Udah jagalah hatinya orang yang dekat dengan Allah ini, yang selalu dia menunaikan perintah-perintah Allah, selalu sholatnya baik dan sebagainya. Ini tentara yang akan menjaga dari bisikan khawatir dari setan. Makanya ini kalau ada hubungannya di dalam sholat itu termasuk yaitu Allahumma inni as'aluka syihah wal afiyah wa husnul khuluq. Ini sebelum sholat ya. Ini nambahi keterangan dari bab tentang ini rafil yadaini sebelum sholat kita. Wa idza raka'a nalikane ruku sapa Ibnu Umar. Rafa mongko ngangkat sapa Ibnu Umar yadahi ing tangan lorone Ibnu Umar. Wa idza qala nalikane ngucap sapa Ibnu Umar sami'a midhangetake sapa Allah Gusti Allah liman kedhe wong hamidah kang muji sapa manhu ing Allah. Rafa'a haling ngangkat sapa Ibnu Umar
yataihi ing asta lorone utawa ing tangan lorone Ibnu Umar. Wa idza qamalan arikalane jumeneng utawa tangi sapa Ibnu Umar minar rakaat ini saking rukuk loro rafa mongko ngangkat sapa Ibnu Umar yataihi ing tangan lorone Ibnu Umar. Wa rafa'an dzalika Ibnu Umar ila Nabi. Wa rafa'alan marfu'ake marfu itu sampai ini tekan Rasulullah mati marfu ini ora di mauquf mandek wa rafa'atin marfu'ake dzalika ing mengkono hadis sapa Ibnu Umar ila nabiyillahi maring nabi ni Allah rupani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini marfu sampai riwayatnya sampai kepada kanjeng Nabi. Warawalan riwayat ini hadis Muhammad bin Salamah, Muhammad bin Salamah, an Ayyub saking Ayyub, an Nafi'in saking Nafi', an Ibni Umar saking Ibni Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Warawan mengatakan hadis apa Ibnu Tohman an Ayyuba saking Ayyub. Wa Musa bin Uqbah lan Musa bin Uqbah muhtasyaron hariden den ringkas. Ini kalau orang maca hadis ya dhewe ora Muhammad bin Salamah, Ayyub, Nafi. Nama-nama ini kan nama-nama orang-orang pilihan ya, orang-orang yang luar biasa. Jadi ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dzikru sholihin kafaratun anid dzunub. Menyebutkan orang-orang yang soleh itu adalah sebagai penebus dosa-dosane awake dhewe. Wa inda dzikri sholihin tanzilur rahmat. Dan ketika orang-orang yang soleh ini disebutkan, maka rahmat Allah dikucurkan. Gur nyebut wonge wae lho. Nyebutkan namanya saja. Sebagaimana lek awake dhewe nyebutne wong-wong kan ora apik ngono ya ora anu. Tapi lagi contoh ora apa-apa. Karena apa? Kabeh yang duwe nganu apa jenenge labet, duwe asar. Duwe labet. Orang soleh memiliki kedudukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya sampai diceritakan kalau nanti di orang yang soleh benar itu hatinya itu betul-betul oleh Allah dijaga. Tadi seperti anil fahsya'i wal mungkar, dari fahsya, dari keburukan dan mungkar, sholatnya sudah mampu mencegah dari kemungkaran. Karena kenapa? Itu tadi akan terhiasi dengan akhlakul karimah, komunikasinya yang benar dengan Allah, gerakannya yang baik, itu akhirnya menimbulkan nanti kan yang dicari itu adalah puncak daripada hamba itu adalah apa? Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Hati yang tenang, hati yang anteng. Hati yang anteng itu ora mingu-mingu liyane neh. Kalau awake dhewe sik mingu-mingu to, maksudnya mingu itu ya kadang munggah, kadang medhuk. Yang hati yang tenang, yang mutmainnah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah atau kan ala bizikrillah tatmainnul qulub. Itu sudah fokus. Makanya tingkatan nafsu niku kalau pembagiannya itu ada yang 4. Yang 1 ini sangat bahaya. Kita masih otomatis masih di pinggir neraka lah bahasanya kalau itu adalah nafsu yang pertama ammaratun bisu, itu sing ngejaki kuwi perkara sing elek-elek ngono. Nesu, iri, dengki, benci, dendam. Padahal kemarin kita sampaikan sama dereng bahwa kita itu tidak akan ini mengepasi bulan Maulid ya. Kita akan mungkin terkoneksi dengan baginda Nabi Muhammad SAW selama di dalam hati kita ini ada dendam dan iri dengki. Dereng ya, belum ya.
Hati di Ihya juga disebutkan. Hati kita tidak akan mungkin, diri kita tidak akan mungkin terkoneksi dengan baginda Nabi Muhammad SAW selama yang pertama hati kita ini memiliki dendam dan iri dengki. Imam Ghazali ngetikkan ini. Yang kedua, lisan kita masih suka ghibah dan namimah, suka berdusta, pengadu domba dan ngerasani. Kanjeng Nabi nggak akan mungkin connect dengan kita. Ngimpi wae angel. Ngimpi apa meneh? Ora enek akan terkoneksi dengan baginda Nabi abad. Dan yang ketiga itu kelihatannya ghibah, dusta, terus itu tadi. Ghibah dan dusta tidak akan mungkin terkoneksi orang yang mempunyai ghibah dan dusta. Yang terakhir adalah orang yang ini hati matanya dari melihat yang haram. Pokoknya matanya masih melihat yang haram itu terkoneksi dengan baginda Nabi ini sulit. Nah, niki apa meneh berkaitan niki dengan awake dhewe mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ini yang tingkatan yang keempat. Makanya tingkatan yang pertama tadi adalah tingkatan ketika amarah, nesunan, ngajak gelutan. Terus pokoknya sesuatu yang tidak baik itu nafsul amarah. Itu di dalam Al-Quran surat Yusuf itu kan ada amaratun bisu'i rahimahbi, yang itu kecuali yang dirahmati Allah nafsu. Yang kedua adalah nanti namanya nafsu lawamah. Lawamah artinya nafsu yang apa? Lawamah itu ketun, nadamah, ketun. Nyapa dhisik kok aku ki yo ngene nglakoni dosa ngene nyapa ngene itu namanya orang yang lawamah, punya penyesalan, kegetunan ya. Rasane kok dulu kok mlakoni ini paman itu ketun. Ini wis mulai rahmatnya Allah turun. Ya orang-orang ini rahmatnya turun itu maksudnya ini masih ngepasi ya kadang-kadang api, kadang-kadang ono. Tapi yang getun kan kita kadang-kadang merasakan aku susahku dari mana. Itu ciri-ciri sebenarnya kemungkinan dari itu tadi nafsu kita yang merasa getun tapi kita mencarinya di titik mana langsung belum kadang-kadang dirasa getun gitu. Naik lagi yang ketiga namanya nafsu mulhamah. Udah ini dulu tak sampai ini di awal-awal itu selalu tak anukan karena ya ini ya tinggi ngiling-ngiling. Makanya kemarin kita aturkan toh sabatul ulumi bil mudzakarah. Tetapnya ilmu itu dengan diiling-iling, dengan diteres. Ojo sampean ya ora apa-apa wae aku. Maksudku wong sing ning anu kan lho. Jenenge ning asrama sing cacah khususnya kula lek ning sing rumah tahfidz niku wis kitabe bar kuwi wis kudu ditelehne ora dibuka meneh lali. Lah jenengan iki kan tinggi nganu memang tinggi sampai mudzakarah ngono. Tinggi eling-eling ngapasi kali tinggi wiritan ya wis diniati ngaji gitu utama nggih badhe salat wis amaliyah wirid biasa, wirid ngaji ngoten iki. Yang ketiga namanya mulhamah yang diwi ilham oleh Gusti Allah. Di dalam hatinya mungkin malah itu ada tinggi rebutane malaikat. Woi salat to, aja salat, maca Quran wae. Aja nganu wae timbane ngono kuwi wis silaturahmi. Dadi ngono kuwi. Dadi kadang hati sudah tinggi rebutan ora setan tok to, Pak. Kan kita mungkin berpikir hanya mungkin setan dan malah malaikat, tapi kalau sudah hati tidak bersinar mulhamah mungkin nanti itu rebutannya gini. Wah, silaturahmi orang sah sedekah wae, itu sedekah. Wis salat duha ngono. Dadi iki kok malah sing malaikate tarian. Tajadzaba saling tarik-menarik antara siji iki kon nglakoni iki ya padha apike ya kan. Alhamdulillah itu lek wis ning kono baru sing wis anteng-teng itu mutmainnah ora sempat nglirik liya. Basane wong iki wis fokus ngurusi dhewe, nek wong liya jumpur jalik wis sak urusane ora sempat nglirik wong liya. Apa meneh maksiate wong
liya wegah ngono Ustaz. Dadi urusane di nafsi itu sampai ngono kuwi. Meskipun dia tidak mengeluarkan dari dirinya untuk selalu berdoa, karena ya tetap enek pangkate hisbah, amal ma'ruf nahi mungkar itu paling rendah itu ya ono minimal dongane atau ngingkari di dalam hatinya. Mulane enek dhisik itu ulama ngendikane, wis bergaulah manusia, terserahlah engkau. Khalitun nasa wa zayaluhum bil qalbi. Bergaulah dengan wong macem kaya apa, tapi pisahlah mereka itu zayaluhum bil qalbi, dengan pisahlah mereka itu dengan hati. Maksudnya apa? Dengan zikir. Ya Allah, iki wong-wong yang ini aku lo sing penting ati kula tetep takarub wonten ngersani Gusti Allah. Misahi dengan itu, dengan hatinya. Lah ning zahire wis karo sapa wae iso ketemu. Iki apik ora apik iso dipergauli. Sing bedane adalah hatinya. Ini baru lewat mutmainah santeng munggah, baru radiyah mardiyah kamilah gitu. Ya, sholat itu memang bergantung harus akhirnya kan kepada juga pergaulan husnul khuluq. Outputnya bahasanya, inputnya kan sholat. Bahasa kerennya Mas Nanda, input dan outputnya. Zikir iki input, outputnya piye? Zikir wae tak tibano kok cek ngamuan, berarti iki inputnya kurang enak sing kurang pas. Babu watil yumna halal yusra. Utawi kibab mertelakake nyelehne tangan tengen halal yusra ing atase anggota tangan kang kiwa. Wa bilail hadatsana Abdullah bin Maslamah an Malik an Abi Hazim an Sahli bin Sa'din kala ngucap sapa Sahal bin Sa'din kana ana sapa nasu menungso iku yuk maruna den perintah sapa nas ayat doa yen to nyelehke sapa rajul wong lanang ya tau ing astane rajul al yumna kang tenen ala diraihi atase hastane rajul al yusra kang kiwa fi sholati ing dalam shalat kala ngucap sapa Abu Hazim la a'lamuhu ora ngerti sapa ingsun ing perkara ila yadi kejaba bangsaake sapa Sahal dan gawe mengkono penggawean ila Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi sallallahu alaihi wasallam wala ucap sapa Ismail yudba dan bangsaake apa dalika mengkono penggawean walam yakulan orang ucap sapa Ismail yanbi ing lafat yanbi babul khusyu'i fi shalah. Kita memasuki bab khusyuk kemarin sudah sering kita sampaikan juga tentang khusyuk, bahwa khusyuk itu adalah samratul iman, adalah buahnya iman. Babul khusyuk utawi iki bab bertelake khusyuk fi sholati ing dalam sholat. Wa bilai hadatsana Ismail kala ucap sapa Ismail hadatsani wa ceritani di ingsun sapa Malik Abi Zinad saking Abi Zinad adalah Arad saking Arad Abi Hurairah saking Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satamni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tarawna ana ta weruh sira kabeh kiblati ing kiblat ingsun hahuna ing dalem kemengkene panggonan wallahi demi Allah mayafa ora samar alaya ing atase ingsun apa ruku sira kabeh wala khusyukum lan khusyuk sira kabeh wa inni lan sak temne ingsun iku la arakum yakti ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh wara adhri kelawan wara adhri saking buri ingsun geger ingsun wara adhri saking buri geger ingsun. Kanjeng Nabi ngarep buri padha wae masyaallah. Dadi salat ya ngerti buri kae sahabat sapa sing ugrek kae obah wae enek sing ngesne dhuwur-dhuwur langit-langit ana sing merem mripate. Kur saiki sing anu ya lek salat aja
enak tulisane. Mulane sekarang sarung-sarung wis tulisane kayak wis dipindah ning ngarep. Oh, salat-salat ngarepe kancane gajah duduk. Jadi maca kuwi ya tulisan ini mempengaruhi to, pertengahan mempengaruhi. Terus burine ada tulisan apa pemuda apa ngono-ngono. Kuwi ya mari anu mari ngrusak anu. Lho ora maca wong hati kita itu memang cerdas, guru Gusti tahu langsung. Karena jendela kita memiliki hati itu apa namanya mata itu empat. Mata yang kedua itu yang di kita yang dohir ini, hati kita juga dua punya. Ini jendela kita yang kepada dunia, yang hati satu ini adalah kepada malakut. Makanya ada Rikoti Jawud ini juga toh al-qalbu kanjun min kunuzir rahman wa fihi malakutillah di dalam hati, di hati kita itu adalah min kunuzir rahman, ada namanya kanjun, ada tempat gudangi, di dalamnya juga adalah apa namanya pintu kepada malakut. Awak dhewe pengen ngerti malakutis samawat itu ya ning atine awak dhewe iki. Kadang lek kaya atine bener-bener kaya poso niku lho disebut Imam Ghazali niku Lailatul Qadri wa huwa lailatul fihi tutahu abu-abu samawati wal ard. Siapa sing dadekne antara peteng-weteng lan dodo niku penuh dengan makanan, enggak mungkin dheweke iso saking iso melihat malakut utawa itu. Tapi wong sing mau iso ngosongne wae urung iso lek dheweke iku ningali malakut itu selama hatinya masih ada selain Allah. Ya, buat itu makanya lek malang awake dhewe lek selain Allah masih bersemayam ya akan terhijab. Lek pengen roh Lailatul Qadar lho. Imam Ghazali ngendikane ngono. Awake dhewe iki Rasulullah niki salat mawon burine dikertosi keadaan apapun. Wa bilai hadatsana Muhammad bin Bashar qala ucap sapa Muhammad bin Bashar hadatsana Gundar qala ucap sapa Gundar hadatsana Syu'batu hadatsana ceritanya kita sama Syu'bah qala ucap sapa Syu'bah sampai tukul wisun saut kota ada ana nasib dibarikan saking Anas bin Malik dari Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ucap sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam akibu jumlah doa kabeh ruku air ruku wa sujud dan sujud. Wallahi pokok demi Allah ini saat temen ingsun iku la arakum ngerti sapa ingsun kuwi sira kabeh bimbati ing saking buri ingsun wa rubbaba qala lan terkadang ketika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bimbati dhahri saking arahe keker ingsun idza raka'tum arkala ruku sira kabeh wa sajatum lan sujud sira kabeh babuba utawi iki bab bertelake perkara yang kurukan ngucap sapa wong bak takbir ing dalem sawise takbir. Wa bilai hadatsana Hafs bin Umar Hafs bin Umar kala ucap sapa Hafs bin Umar hadatsana cerita dina kita sapa Syu'bah an kota saking kota ada saking Anas Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam satamne Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar dan Abu Bakar wa Umar lan Umar iku kanu ana sapa Abu Bakar lan Umar lan Kanjeng Nabi saat mereka Kanjeng Nabi lan Abu Bakar dan Umar iku yatatihuna para buka sapa Kanjeng Nabi Abu Bakar dan Umar as-sholata ing shalah bilhamdulillahi rabbil alamin kelawan alhamdulillahi rabbil alamin. Sahih Bukhari nyebut ngeten iki. Ucape dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bilai hadatsana wa cerita dina kita sapa Musa bin Ismail qala ucap sapa Musa bin Ismail hadatsana Abdul Wahid bin Ziyad qala hadatsana Umar bin Qaqa qala hadatsana Abu Zur'ah qala hadatsana Abu Hurairah qala ucap sapa Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaskutu kendel sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baina takbiri ing dalem takbir wa bainal qiraati lan antara qiraah iskatatan kelawan batang sedelo
Kala ucap sapa rawi asibu jono sapa ingsun hu ing Abu Hurairah. Kala ucap sapa Abu Hurairah Hudayyatan ing lapan Hudayyah. Fakultu moko ucap sapa ingsun bi abi demi yakti kelawan bapak ingsun wa umi lan ibu ingsun tebusane ya Rasulullah. Duh Rasulullah, iskatuka utawi mendek panjenengan baina takbiri ing dalam antara takbir wal qiraati lan maca ma ing apa suwiji takulu ucap utawa matur utawa ngendikan Tuhan. Kala ketika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aku ngucap sapa ingsun Allahumma Gusti Allah ba'id mugi ngedohaken panjenengan baini ing dalem antarané ingsun wa baina khotoyaya lan ing dalem antarané kesalahan-kesalahan ingsun kama bata kaya olehe ngedohaken Tuhan bainal masyriki ing dalem antarané arah wetan wal maghribi lan arah kulon. Allahumma Gusti Allah nakini mugi nyucikaken Tuhan di ingsun minal khotoya saking pira-pira kesalahan kama yurako kaya oleh den bersihake apa asaubu pakaian al abyadu kang putih minat danasi saking kotoran. Allahumma Gusti Allah iksir mugi basuhi Tuhan khotoya ya ing pira-pira kesalahan ingsun bilba kelawan banyu wasal cilan salju wal barotilan adem utawa embun. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Tunggu niki donga sing Allah babaid baini wa baina khotoya iki hadis dasare sedulur-sedulur kita yang menggunakan lafaz ini boleh nanti dengan yang Allahumma abu kabira walhamdulillah kasira wa subhanallah bukrata wa asila nggih kraton kathah kanu niku. Kadine al-adkar niku kan ada toh kita sudah baca iki sik leren al-adkar.